sampean beto KTP. Sampun nate di todong. Eh? Kulo niki dari Blora. Disuruh menata tertibkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi channel di Mas Sena Pur, channel Jawa Sey Jawan. Cekok Jawa. Cekok Jawa ya. Cekok Jawa. Tiga ciri khas dewe. Iya. Wis anu ae melok sapa kok iso kudu melu. Oke bro, jadi hari ini kita bakalan membuat konten. Ya bro, siang hari ini gawe konten kuwi anu Mas Suryo. Nili Suryo. Iya. Wis kerja saiki. Cekok kerja. Dan engko bakalan tak apa jenenge? Kayak video nih selama Mas Suryo nih kok nusa lewongnya tak kirimi HP. Ki gak popo Rono. Apa nih gak popo? Aku mas nyebut awongnya. Gak popo mas tim campurnya lost jadi Rono. Nah, wilo rungok no, yo. Rono juru kunci. Kerja kok di parani. Ngurus peting ini. Ngurus soi. Mengurus peting kan ki ibaratnya kan dirimu tuh bro Mas Suryo kan jabatannya gula jabatan yo. Rono ki wes bayani. Tadi sana anak buah ya berandal. Iya, ada di sana. Iya, benar. Ini yuk, aku ingin ini atas persetujuannya konose. Sebenarnya kan ada di izin. Semua itu, nek mbok awali dengan izin, apapun bakalan berjalan dengan lancar. Iya, bro. Ya. Nek apapun ke izin, jelas kue di WA putih nih. Iya, kue. Iya, kue. Kue sepan gak usah karo mbah-mbah kue. Iya, jadi adio sepurane, ngono kan yo. Sebenarnya kue sekian terakhir. Oke, jadi ki bertepatan dengan iki Mas Suryo ulang tahun dor. Pak Rara. Penake dikek apa? Di surprise apa? Dikerjani iki. Aja. Kuwi nek cara mau di luar kerja gak apa-apa kerjani. Masalahe kerja kok sing putih. Nah yo. Ya kuwi gak ono kaos dhewe memori. Lho. Oh. Ya jadi putih. Wah. Itu ulang tahun kapan? Ya aku jesuwi. Kado mori piye, Dor? Aku sih mori. Kayak peti lho, Dor. Di peti lho, Dor. Kuwi ireng. Iya. Oh iya, ra. Ketak kado gelu be. Aja gelu wae. Kok digedel ora ana anakku. Oke, Bro. Duh, Dor iki coplok iki piye iki? Tanggung jawab e. Ora ora. Lali paling dene iki. Oh, iki kene iki dicopot iki kene. Kuwi yo kelakuane mimik sapa iso. Komik. Ayo bro, wis ki ya, awake dhewe perjalanan dhisik, awake dhewe bakal kaya kejutan nampung ke Mas Suryo. Wis ditunggu saja. Ini berhadiah iki sementing. Ayo ngono, Mang. Yo, penting hadiah nek koyo kuetar-kuetar iki ketok wis gak ngono yo. Wis ya biasa kuwi itu biasa. Maksudnya iki ndekne yo wis nyop lilin no. Yo pra. Ya. Tak gawani obor iki yo. Sekali-kali ben ne percen ki, gawani mercan. Eh kowe langsung diringkus satpam kowe yo. Lah yo, kok iso. Wis saiki hotel iki. Kowe iso nyetir pura. Iso. Ora usah bok bel-bel. Wong e nek turu lho ngene iki lho. Kalem. Diremo, Jon. Diremo lho. Ojo rem dadak, ojo rem dadak yo. Kalem. Iki disetir arifon, guys. Mbah, iso mbok ora gak roh. Awas. Cari buat pikir apa lemo? Orang dulu ya. Ya wes. Ya nggak mau. Pindah potong dulu. Wes. Warna-warni. Tutup dulu. Ya. Katanya teri.
reme reme kuwi ki ning ning sikil pon reme ning sikil ora patah krek iya bocah koyo ngene lurnya kata kemarin kok kena pada di lurah jalan oh pantes contoh masyarakat yang tidak mendukung guys ora aku tidak di lurah Mentala nyogro si lete ya, ngetik neng arku. Oh iya lele, Pak Rara kena raine. Apa tak sewokro si lete? Dah ini apa? Gue lah. Untuk beca sama lagi. Tes paten. Sarapan. Baik guys, sarapan guys. Ayo sarapan. Ayo, lanjut kita sarapan di sini, bro. Yo, mas, coba. Ayo, kaget banget. Sarapan. Ya, satu no, guys. Nah, kene. Kafe, mbak. Baru kasar. Sampun matang. Oh. Awas, polisi. Polisi apa? Guyu. Ora dikewedi malah ketawa. Marai nganu kok kepleset tok sambil. Pergo karo bae nang omah. Wis ndel. Wis dapat gilen bae ngene iki. Harus. Gagal. Nih kali Basintan. Basriati. Basriati dor pendengar buat dor jadi Basri ya bra. Gimana nih guys? Ini tempe gembok, Mbak. Tempe gembok. Sing gembok sinten? Iki gembok dhewe. Gembok ya, ya mana? Niki napa Mbah Mandun Mbah Ahmad nggih, kula buka mboten apa nggih. Wis jangan apa? Masih lodeh. Nggih lodeh kare pecel kula. Gung kale teh kacang. Lodeh pecel, guys. Aku pecelnya, Bu. Ora usah ngukulupan ya, Bu. Iki tak omong ya. Sampean pun dah ngutang pergi. Sampun nate di todong. Todong kalian apa? Yo karo peso apa? Yo kalian todong yang aku duit nak. Oh karo. Urung tau di gebuk genter mbah ya. Lah iya mau kau ya. Iya. Wah karo apa kau? Dia ni pun. Kita pinter ya. Oh pinter. Gak ada YouTube sampean. Kayak jauh meleteh ya kalau takoni mbak sampai gak pernah ditelorong linggis kayak nyenengan bola oh buatan usah buatan usah oke sambil mawar kita nanti menunik guys bahas riami guys yo asli punti mbak sampe asli kene griane kayak ini mbak sambil yura digowo tau ya griane kok eh mbak ini lucu banget guys yo teman guys gak pedih mbak ini guys kamu jangan ngomong loh iki kok gak mau kayak kering ya mbak lalu ya wes tampani ngomong sama ayo rasi akeh-akeh sampe sampe. Lah iki satu porsine berapa, Mbah? Ya engko kare ndelok apane lah masih. Oh, ngoten kene biasa nasi pecel tok, lawa tempe ngoten itu. Oh. Ya 7,5. 7,5. Kok ambek setengah bere. Amateh ya 10 ngono lho. 10.000. Nah, nek tiange 6 ya 10.000, nek tiange tuwek ya 5.000. Aku njaluk sing panas, Mbah ya. Monggo kerso. Iki lah panas. Ya macet. Lengone iki wis panas. Lah gopo, Pak? Kowe apa, Pak? Petes ana, Mbak? Petes apa? Petes. Petes sendiri namung ngeten iki lho, Bro, nggih, sambil panggang. Wong dagangan je petes sih, kok nyenyek bae. Iki model iki. Ya iya. Enak petes. Ana orang tau ditungkak wong ngene. Petes nek cara wong kene oblok-oblok. Lah iya. Nggih. Iki panganan sing ora entek ning bengi lan iki lho, siap saji. Lah iya. Wes kene aku tak umbose nang ngono, wes teng kono ae. Oblok-oblok iki sing enak. Niki, Bon. Kalo nyuwun iki kalian pecel. Oh, iya. Baik guys, ini mana? Baik jenengan saat jenengan beri umur berapa tahun? Oh, mas. Saat dari nganter lorong niki jenengan pun saat dari mana? Iya orang lorong. Oh betul. Oh sangat ki. Sampan pingin aneh pas covid beli tang bundi. Sorongan.
Sadene ke tahun pinten? Sadene ke tahun pinten jenengan? Nang takoki sane ya ora eling to, Mas. Mas. Tapi won pinten tahun? Wis suwe ya. 15 ada. 15 tahun. Baik, guys. Ngeri. Tapi dikasih jatah apa? Ya, apa? Namanya? Aku ini kok ngeri apa? Jatahnya apa? Jangan pengen jatah apa? Mulai biasanya nih hari ini jatah mbak nangge kapan ini buatan mbak kan urung apa? Ya ini mbak di tempe mbak itu yuk gitu mas pak tempahannya bebo ukurannya bebo tempahannya bebo ini buku kabel ya iya gimana ya? Iya kalian apa pak? Gua apa? Biasa petel kalau sayur nih. Oh, iya. Ini, Pak. Nih, terus kayak gini. Jess, perlahan kan ben belah, Guys. Pemain karopo kayak gue. Pindang, Guys, yo. Ini langganan yang baik ini gue wakai pulang. Baik iki anu, ketoke wajib diborong to, yo. Dulu. Yo. Yo. Masuk. Aku lagi ngerti perang-perang yes. Jenenge. Cuma dagang, Mbak, sampean. Walah, yo. Istirahat kesel. Nek sadel jeng kula borong cuma berkah. Ngoten, yo Prado. Semua trai kesel, Mas. Yo, Mbah, yo. Kersel iki gak apa-apa, Mbah. Wah, dipenakno. Heeh. Awake dipenakno, Mbah, yo. Yo, dipenakno yo dirarake. Baik guyu iki lho, Guys. Wis tau pijet, Mbah. Pijet bareng ngambuk takoki. Lah jere kesel yo pijet ta. Nah. Guys, yo kita makan dulu. Ngopi kayak enak ngombe, Mbak. Enten, Mas. Enten. Es enten. Es enten. Nah, enten. Aku aja nek mboten enten, Mbak, aku. Melotot lah. Nggih, Mbon, es batu teng gelas mawon, tak tambah enten. Nggih, monggo. Teman-teman, Guys. Dan ini termasuk lengkap. Yo. Menune akeh. Menune akeh pedan bebe sepuh, Guys. Pun nantilah. Kesangatan cuma berkah di Brandon. Yo. Ayo borong-borong ae. Aku kok gak gedang lho yo. Ayo, Jumat Mas mari kita. Ayo. Cek, Guys. Oke, Mbak, bayar dong. Pinten, Mbak? Pinten. Sampai. Kurang tempene iki. Gorengane iki. Oh. Oke. Kurang tiga. Kowe kene Pak Menteri. Menduanku loro. Dene loro. Jangan dosa pas. Ese sampun. Kula itu yoris tutup nggih. Tambah rokok. Sadurunge Jumat. Misale enten tiyang, Mbah, aku sok Jumat gawekno 50 bungkus saged. Kok tega terenjang, Pak? Mbah. Ampun berkurian, Pak. Sepundi? Alhamdulillah, rabbil alamin. Ya mulya dan pamit nggih. Matur suwun sangat, baik. Nggih. Ayo, Bro, kita lanjut golek dia ke Mas Suryo. Suryo Pak Surga. Surya pas ngobrol ya. Yang itu saya kurep, Mbah. Ben monggo. Monggo, Pak, nggih. Monggo, Pak, monggo. Hai, Guys, yo, lanjut ke dia ke Mas Suryo. Oke, jadi hari ini awake dhewe bakalan kok nek calengan macan Mas Suryo. Iya, Bro. Karena wong kan biasanya kan durian awake dhewe kan boros. Iya, Bro. Calengane piye? Calengan macan Mas Suryo. Sing kok apa? Kok lemah, Bro. Iya. Ayo, tak boleh langsung lanar, Guys. Iki hampir padha mungkin sing kaya ngene Intan. Lah kan Mas Suryo kan sahabat Intan. Iya. Tau kono sing kopel. Iya, Bro. Masuk, Bos. Gue be diselengi gue rapi Mak Suryo. Enak
celengan sapi bering. Pak, buka. Kok ku nganu? Tapi piye bentuk ono apa? Kayak ada zebra, macan, sapi. Sing apa? Sapi. Sapi. Kayak iki lho guys, tak tenan guys. Apa sing macan nek kelale ini? Macan nek tarik gajah kok iso. Gajah kuning. Ceng medal. Lah jeneng gede nomere, Pak? Bukan gajah. Neng iki wong iki. Sarapan. Nah, ya. Ya pun nonton ngetos irian. Ya. Oke, Pak. Ntar saya guys, patah nih, Pak. Mas, Pak Penyet? Tumpok? Oke, bro, karena apa jenis ini, wongnya suwi, awet di Rara, wongnya Nindi, warungnya ditutup. Kita coba di tempat lainnya, dan mau direkomendasikan karena bakal setempat. Pak. Enak celengan sapi. Segede, Pak. Oh. Enak. Gede napa sih? Gede. Sapi blono anu lho, Pak. Oh, itu jarene dah. Iki pol lemu, Pak. Lho, sing lemu, pol gede. Pol gede. Pintenan ngeten iki? Iki kena 150 iki. Boten 100 ae. Boten. Jenis apa iki, Pak? Pintang gebrang. Berapa? Saya nganu enten puan. Puan kau no. Puan ini apa? Sapi. Sing ni di. Sing model apa? Sing mas puan lah nak. Pun sakit di korban. Kering sakit ni. Kering sakit. Lemah norin. Cara kali jenengan sing nampak lagi sing wageng liane yang tenik enten enten. Macan tok. Macannya budi. Macan niki. Niki buatan macan niki. Lho Pak. Kucing garong. Kucing garong niki ada mungkin Pak, ada mungkin ya. Kucing semen. Nasi niki pindahan. Ini tuh sam 100. 100. Ini 100 apa tidur pan ador? Bu sapi itu. Sapi. Sapi. Di sapi ya? Hah? Di sapi. Di sapi. Tapi kok kerdusnya jangan kagak kerdus buatan Pak. Lebet kerdus ke lebet kacang kirim tangan selorot cuy kaya jalan Eli tapi nanti kirim nganu paling kayu jenengan tuku kayu kas oh betul sang oh lebet tak iya mau kacau sih kacau betul aku kelas plastik kamu apa ya plastik nih bu oh bubble wrap kenapa Pak? Bubble bread apa Pak? Oke. Okay. Oh, teniku jadah. Boten ora usah kuwi. Nggih. Tibang kuwi kurang lampu, mending kasur lantai kan, mending. Anu Pak, napa niku? Kula butuh kertas mawon, kertas mawon. Nek kertas ora gedhi, dhewe kan mawon. Nggih, boten apa sepersane seperti pas wonten lho. Oke. Wis bro ya, pamane bakal kita kertusi, sampe niki sebuah syuting Pak yo. Oh, ndak guys yo, 150.000 piye ndak penek iki kok. Apa? Tidak apa-apa tenang. Sapi, sapi yo. Eh, sila sapi-sapi yang guys. Biar enggak rutem. Patung wong nguyah yo. Patung wong nguyah. Lah kok wong nguyah bering. Iki lho. Iki, Pak. Patung nguyah iki gecelengan. Iki lho. Pondor dianuni kok. Apa? Dikai sapi rogo. Di apa jenenge? Di sarung ya. Sarung. Urung sunat iki. Urung sunat. Iya. Sekarang di rogo. Ene. Lah nek sing sapi pedet niki pira, Pak? Niku. Lah ngantar iki pinten? Niku 30. 30. Oh, nek ketemu blodor. Ana cuma bayan nang bereng. Hah? Nelpon apa, Pak? Iso, Pra. Titip bungkus itok ya. Nggih. Wis paman niku nggih, sapi niku. Ya enggak ada kertas kado, mboten. Mboten ada. Plastik iki, Mas. Plastik ngeten iki. Kertas kado. Oh, mboten. Mboten gadah nggih, pun minta tumbas mungkin sementing niku jenengan napa niku rapike jenengan adai. Nggih, apa anu sing ndodo mlebu. Oh, alah iki bapak. Anu kon mesan anu coating, coating. Nganu Pak, kayak silikon, Pak. Coating. Tambah ngelutur. Loh, koteng iso? Hah? Koteng. Masih Mas iku. Enggak tawa ku lho. Iya lek. Ora dong nek niki. Angin masalahe. Koteng. Koteng. Nek ditawakno iku wangi, Mas. Pak, koteng, mboten korting. Oh, koteng. Koteng.
Kotengnya apa, Mas? Koteng apa? Kotengnya di pergilap no lo. Oh, kayak silikon katanya. Iya, iya sih. Jelas hasilnya tadi mendamu, Pak. Oh. Berapa tahun? 6 bulan. Lah kayak ngeretep piring, Pak. 6 bulan. Ya 6 bulan itu dangu loh, Mas. Kotengnya Pak Rara. Ini mantulin gini. Keburu ngaret piring. Ganti koi. Kira-kira 6 bulan kok gedang 6 bulan? Dan 6 bulan nonton itu jenis satian apa? Dulanan kita apa ya? Ayo dulanan gue sok doi sini teh dulanan kok kodok aku kalah karo HP dulanan apa, Pak? Anak-anak oh, liter-liter liter-liter iya bunti darah bunti ini kok luntur ya, Pak? Ketoknya, Pak? Orang bocat nih luntur, memang gedang pengen sapi tenang alami nah ireng bledes saya lek ora ono senine berarti iki ora Brahma, Pak. Iki sapi Jawa. Jawa putih kok. Jawa. Brahma nggih abang. Ora nek suwune yo. Nah nggih. Ora nek punuke. Nek punuke. Berarti sapu apa nak arane? Iki mbok kelok ning ndi iki? Mulo iki karo negeri yo. Heeh. Ora negeri yo. Pak. Wes tau disepak purung, Pak. Alah blabale Mas, sampe jengkel wale genjong itu loh, Pak. Genjong itu. Lah genjong ora payu payu lebu ono, apa ora kuwas. Lah iki. Lah iki jenengan anu kok gejak-gejak aja disepak. Wes kasih beti apa jeneng iki? Nanti toto pae dhisik. Nak rezeki tetep diparani wong. Nggih, ngaten mawon, Pak nggih. Lah iki kuwas lek didongi ngetokno ngono iki. Pohon Pak Dolang gawa bedil. Gusti Allah mau adil. Ayo ndo. Ayo. Bila lain ada hari kok ini nyari berarti Pak iki anu ya. Rasa ini pemberontakan. Lah itu dicomber bro. Apane? Oh lesu. Eh Pak wis dicomber, Pak. Niki piye? Nggih dilebet nggih. Anu poso kan iki. Lho, poso dilebet. Poso sungan. Poso. Iki prambrol iki. Dibelebet-belebet terus ditali bapaknya itu ditali mau tuh, Pak? Iya. Cek ya, saya bantian, cek ya.